Sony. Kagem Pak Irawan dan keluarga, matur nuwun sangat Pak Irawan dan keluarga. Tapi lagune pun ditekan. La ilaha illallah. La ilaha ayo tangi tangi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha
ada banyak sekali iki siji mbokol siji sing ngendi? Sentir lenga potro Mas Sonic. Sing sendir ngapotro saiki ora anu lho sik dibuka beda neh lho. Apa iki? Ayo sing dibuka ora nek biyen lak sik dibuka nganune saiki nganune sik dibuka. Oh ngono. Nganune dibuka. Gandul. Apa aku isik gundul mau? Buat tekan Mas Beni iki. Ya kembali kudu semboto berkiprah di siang hari ini dalam rangkaian sawalan keluarga besar Wih, sawalan Jembatan. Mas Tohir, Kon ana sih. luput-luput Singapura ya. Nuwun pangapunten. Sing biyen diutang wis lunas kanggo lunas ngono bae. Urung sih dadi sarang. Soale wis bar bodo sing Karepe ngono kabeh. kuwi to. Tak taune ngono terus ganti tahun terus. Sesuk utang Nek meneh. ngono aku ngerti wingi utang, Mas. Jenenge 00. Tenan kosong-kosong ngono aku gelem aku. Ya, sentir lengopotra kudu Sentir sembodo lengopotra. digaske po Oke, yo. monggo kudu sembodo. Gasake yo, Mas. Wih. Iya. Warunge dibuka, ditata sida cangkire. Panas kebun-kebun, kapan-kapan wetarone. Rambut-rambut, manis-manis pelayani. Setelah ngobrol, sing dipikir ora rumangsa. Hey. Sarenge dibuka, sangkire kepala kepala namanya wetarone. Batang ramang-ramang, manis-manis melayani. Sekedar ngobrol, sing tak pikir kok ora rumangsa. Esamane contohe, gawe bingung hatiku. Liriane bakatku, gawe priyo aku. Anak iki piye iki seneng kepotro sing tak pikir kok ora rumangsa. Seneng kepotro jelas kesir ora bisa Sampun Mas. Sampun Mas Tohir. Aku mau jane nyeleneh beda jalur dhewe ya Mas. Soni nganti kaget. Sarane dibuka gandul. Sarunge dibuka. Apa ya? Sing kendir ki Pak Setro. Heeh. Lah Apa iya. ya? Ana sing sarungan iki. Ono Setrono iki Ono. Setrono. Aku kayaknya mau orang. Hah? Saya ngedram sarungan. Oh. Lho. Sarungnya dibuka. Gandul. Ojo ngrasani sing ngiderem ka sensitif. Rasa Oh, sensitif ya Mas. ah, rasane apa langsung kelalu kok tak gantung terusan. Angkana saiki Jadi bundur iki rasanya banyak kok. sekali loh. Ya, Samar sensitif, aku Pak. ning jembatan Kriyo anjlok ngono. Wingi sadurunge jadel to, wis mubeng desa ki minggu kathok jero tok. Kowe nganggo Mubeng iya anu. kuwi mesake nganti. Berarti kaya Batman kan Mas.
Aku satu keras sama Batman ya Mas ya. Jadi ini sampean ngatur tembang-tembang sentir. Mengapa Mas sarang kuda sembodo. Niki dilongin apa? Dilongi dulu atau lagu lagi niki Atau satu Mas Dokter Hantu. Anu Mbak Pak Tari. Dokter. Pak Dokter Hantu lagi anu Pak Dokter. rembukan celiwik kuwi. Heeh to. Iki ayo arep anu apa saiki apa sesuk? Nyambut gawe sik ora. Ongkose. Jan ngene iki. Ngene kok ya dikon to iki. Wah, wis dokter yang mager. Wes ngono sih. Heeh. Nyambut gawe malih Mas Tohir. Heeh, dipenangkani sing pundi malih niki Mas Tohir? Sing kuwi lho, ubur-ubur ikan lele. Nah, Mas Tohir masuk angin le. kudu sembodo mabur le. Amin. Ya. Apa dulu ini Mas Tony? Lali janji. Yo. Iki cen lawas-lawas kok njaluk iki. Cen jarene iki penak sing lawas ya Mas Ezra. Ora Mas Ezra. Iki lho, njaluk iki lawas-lawas. Sing lawasan ki jan kepenak wae yo. Heeh, sing lawas penak. Sing lawas penak. Pengalaman. Oh, Ya, pengalaman. pengalaman. Iya. Monggo Mas Tony. Yo, ubur-ubur ikan lele yo. Semangat le. Ubur-ubur ikan lele. Mas Tony manten anyar le. Oh iya toh. Oh. Rindu. Awo awo. Awo awo. Ayo
ngono kuwi. Daten itu ya. Aku sing ning sampinge wedi. Penting ora njaluk Yasin ki ngono. Janjane kowe ning endi? Sembodo. Kondur kudu sembodo. Mari.
pasien selanjutnya. Kudu sembutu Asal kepol. jos tangan. Kawan mangu kukake gunung lalu sebut tuh. Ayo mari. Wah ya. Yo. Ya. Bos. Ya. Jane sing nambani mbokne kok. Ayo Mas Ezra. Ayo Mas Pedro. Ubur ikan lele. Ayo sikat le. Makmur juga sebut. Terus. Wah ya. La. Waktu mandang ing angkasa ngomong suarane Bentang riang ngedepang imbang Bentang bendil kopi jalan Gibran kagungan gawi Pasukan kan kudu sekoto Purwamada anggung sanyo Mugi magio kusuti Yo. Ya. Pisan meneh. Oh sudah. Oh, wis mari. Dijinjeng. Ayo. Monggo Mbah Agung. Yo isih telung. Jan semangat tenan. Mesti iki nganu. Sing jaluk mandek mesti Ezra. Tenan iki curiga. Sama meneh udu. Kowe iki jan Mas mager dokter. tenan gumun. Taro ling lirik ya. Iki mau sampean wis sarapan urung to, Mas? Mulane urung dijanganke kok ya. Wes jangan goncos sing. Ah jangan bazung. Goncos. Saozot-ozot. Seozot-ozot. Izin apa malih Mas Tohir? Iki Napa to. niki Mas? Iki sak rilisan wis kabeh. Apa iki sing Iki nganti engko tagihane ning mburi. Jogja istimewa apa meneh? Oh, ada iki? Jogja istimewa. Ah. Ya dari sobat ngopi ya, Dek. Sewu. Nggih, sobat ngopi. Iki Ada sapa juga iki? nganggur. Ayo, sing mana dulu Mas Soni? Jogja istimewa. Seperti kamu. Jogja istimewa sih bener mangan tempe apa mangan apa to? Ya jarene iki nek istimewa iki nek mangan tempe rasane kaya sate.
Jare ngono kuwi lho Mas, jarene nek wong do cinta-cintaan kok ngono kae. Urung ngrasake brambang bawang entek soalnya. Ya, ayo Mas Soni dipinangkani Mas Soni. Ana sing njaluk lagu Salehu. Oh Salehu, sapa sing njaluk? Wong ra ketok ning.